Wong Jawa, dening Suripan Sadi Hutomo. Wong Jawa aja jawel, Jawa jawel, jawane kadel. Apa seliramu Jawa, mitraku? Gene yo kok ngiris atiku. Renggar Warsito lan Aristoteles, ya Sadipura lan Sokrates. Padha dene pujangga linubung, padha dene pujangga kang agung. Yen kok semak buku filsafat, yen kok semak ilmu masyarakat. Mung ana siji keblet, kang ajine ora mekakat. Kang gawe ati gentes, awet mung Aristoteles lan Sokrates. Sinebut sunup ya ukara, rinancan kembang wanaka. Orang gar wisata, oya Sadipura. Awet, apa basa Jawa kang ora abis diwaca. Awet, apa mung basa Latin kang bisa anuntut batin. Wong Jawa aja jawal, Jawa jawal jawane kadel. Apa seliramu Jawa, mitraku gene ya kok ngiris atiku. Kecubung ungu ing taman kuto, iku kahanan kan mbek teko. Apa seliramu bakal mudo, melu-melu angu berdodo. Wiwawite las, les mbodenge, tapi-tapi sunan kali. Kita ngadek ing grumun srengenge, kita wani butuh hati.